Lah iku nek diplitur seret meling-meling Mbak iki. Diaturi jumeneng Mbak Palupi. Kula manut mawon. Kinutang-kutang tansah bisa lalati. Sugeng dalu Mbak Palupi. Sugeng dalu Mak Cange. Pripun kabaripun? Alhamdulillah. Radi sudo niki kula lho Mas. Nggih. Nuwun sewu. Piye? Jane kula niku ajeng matur ning ya rada isin lho Mas. Sebabe napa kok isin? Wingi niku rak wulan poso. Kula nggih nderek poso alhamdulillah Mas. Kula bobot kula pun mudhun Mas. Mudhun pirang kilo Mbak Palupi? Saon Mas. Alah. Mau mudhun saon kok. Lah ning rak mudhun. Alhamdulillah. Dipun timbali Pak Nur. Nggih Pak Nur sekeluarga acaranipun Tasakura. Tasakura. Kali ulang tahun Mbak Andini Nggih. putrinipun. Nggih, Mas. Ndongake napa Mbak Palupi monggo? Ya tetep tak dongake dadi wanita ingkang solehah. Solehah. Heeh. Sekolah tetep lulus ya Mas. Nggih. Aja kaya aku Mas. Nyapa? Aku SMP semeteng kok Mas. Nek saiki ketok wis Alasan tembok-tembok ora sudi aku mbok tembok. ora aku mengengkei dalan rezeki lah nek Dalan rezeki apa? Ke mau lho teko-teko ngarani aku apa? Tunggak Jati. Aku mbok padake apa? Tunggak Jati. Iki bojo apa penyakit? jajal wong awakmu ya kandha nek meteng dhisik nek menawa hobi ayo tak iki lho monggo Pak. Piye-piye maksudnya? Nek menawa hobi ki aja di Kok hobi kono kae gaweane sapa to Mas? Perbuatane sapa? sumpah kae cah rolas, sumpah. Ora kowe tok to, Jo? Ora aku tok. Kok cah rolas piye? Iku lho sing ning guri jondol aku melu. Sumpah aku terakhir kok. Mula sing tanggung jawab kowe. Ana sumpah. Mulane anakmu darahe didelene nggone DNA tulisane A B C D E F G. Geteh apa iku? Mas, mbok aja sia-sia karo aku. Sakit hatiku lho Mas, Mas. Endi sing sakit? Sakit hatiku. Mas. Iku senengane Mudin. Lah iki kene. Kene ra percaya Mbah Mudin nek ngedusi wong sing keturon ngono kae ra kono ditutupi. Sing ndi Mas? Kok tak WA. Kok WA-mu lebokke WA-ku lho Mas. Gah ambu. Sing ngomong sapa? Mau cah rolas. Kowe iki mbok aja sia-sia to Mas. Ambu tekad lahir batine kanggo ngestokake dawuh bengi iki ndereke Pak Lurah. Nggih, alhamdulillah dalu menika ditimbali Pak Lumpantar Pak Joko, Ketua WMC Kabupaten Blora Selatan. Waluh. Piye, Jo? Kowe dadi bojone Pak Lupi piye kowe? Nggih tak periksa. Umpamane Mbok Condro aku Mas. Iya. Saka mburi piye Mas? Sik nek iki nuwun sewu lho ya. Mau jare kondo medun saon. Iya. Lah iya no Mas. Iki nek diseping isih 50 kotak Kok 50 kotak ki piye to Mas? Dinggo saka Dalokan. umpama awakmu ki dadi bojoku endi mau raine. Rai dhuwur. Rai kok ndelok ngisor, rai dhuwur. Ngisor niku nggih rai kok Pak. Rai apa? Rai lok. Kok ra elok lho Mas. Kaya nek saka ngguri kaya Sophia Lajuba. Matur suwun nggih Mas. Iya. Iki umpama aku saka mburi Mas, coba saka ngarep Mas. Kaya Sopi belanja bersama. Kok sopi Dadi anggere wong iso COD nang kono. Kok mbok padake apa? Aku barang Sumpah, murahan sumpah kok. ndek kae wong rolas aja mbok aku nodok, sumpah ndek kae wong rolas. Mas, mbok aja ngono to, Mas. Aku iku mbiyen kok cara kenalku awakmu kok kenale dhisik Saudah. Heeh. Mok rabi sapa? Aku tetep milih Saudah. Alah Mas, Mas sampean ki lho ketoke nek kene jengker tenan, ketoke perkasa. Halah halah halah. Biyen nduk mbek yen sing keri kan sampean to. Piye? Alah
olah blas Mas. Sumpah Mas. Jan sing paling ra penak ya iki Mas asline. Ora penakne wong sing 11 gwedi-gwedi yo. Lah, mulane kuwi Mas, ibarate sampean iki lho Mas, aku dadi bojomu. Ya iki umpamane lho, aku dadi bojomu sampean kan sing paling terakhir. Tak tinggal watuk mesti merucut nggonamu sebabnya cilik dhewe. Mulane tak genti tangan. Lah aku mbok padake apa kok mbok genti tangan iki aku mbok Maksudnya padake tak apa? genti tangan awakmu tak kemuli terus tak jak mantuk ngono lho. Oh. Lah terus bayu. Coba digandrung. Alah ora. Mas, nek gandrung kaya Pak Supari ngono kae lho Mas. Iya. Pak Lurah Menden ngono kae Oh gandrung nggih piye, Pak Mas? Kades Menden Rejo ya. Alhamdulillah Mas. Pak Supari. Sekedap malih anu nimbali Mas Sigit malih. Nggih. Neng ya mbuh kapan ro ngerti ya Mas. Sampean melu ora Mas? Aku. Heeh. Lho nek Pak Supari ya jelas urung cetha aku. Berarti podo Mas. Udah. Ayo digandrung iki request terbanyak. Wah, ya padahal wis sore wis metu sore apa wis apa kuwi jenenge? Tayupan. Dadi wah, iki ngluwari nadar. Piye nadare kan nek digawe arep nanggep tayub sekuran. Nah, iki wis di syarate sore tayupan bareng-bareng. Baru iki lagi wayangan. Niki wau ingkang mengko gati nggih nyuwune Roro Junggrang. Oh nggih. Nggih mengke bibar niki nek bibar sak lagu mengke Pak Warsit, Pak Camat, Nggih. Pak Nur kalian Pak Haji Joto kersane minggah panggung. Leres. Satu lagu dulu Podang Kuning. Yap. Dibawani Mbak Palupi, gandrung Jo. Endi mau wonge? Gurimu. Oh iya. Wis ora usah ngomak ngamuk, padha macake jios saudah kowe tak andani. Saudah kek helmane mangklingi wong kok. Ya kabeh wong nek helman yo manglingi wong kok. Nggih to Pak nggih. Heeh. Ki yo kanca Facebookmu aja saudah. Niku riyen kanca Facebook. Heeh. Sakniki ki ambeke pun mboten ngangge Facebook. Lah nganggo apa? IG kalih TikTok. Oh iya. Mbok aja ngono to Mas. Mas, nyuwun sewu nggih Mas Nggih, monggo Mbak. Saderengipun kula ngaturaken Podang Kuning Nggih. menika pamundutan saking Pak Joko. Napa? Pak Joko. Mas, Pak Joko ki dek menjane arep seneng aku lho. Mas. Ancen wong carolas iki karepe yo kabeh, Nduk. Ngono. Pak Joko sing nomor 11 aja. Berarti 13 niku, Pak. Kula nomor 12 kok. Mbok aja kaya ngono to. Aja sia-sia karo aku to, Mas. wow. Aku apa wis ra penak apa Aja piye. ngamuk neh lho. Ngono-ngono. Aja ngamuk neh lho. Aku gak penak apa Ayo. piye mbok anake. Mas. Bales Jo, Biyen bales. yo ora ngono kuwi kok saiki Balas. ngono kuwi lho, Mas. Ngene lho. Tak demek tenan kok tak imbe selawe ya. Wong edan. Iki Podang Kuning sik engko Pak Joko gampang. Nggih, Pak Joko anu ngersake gubuk asmara. Oke. Ya, engko Podang Kuning munggahe gubuk asmara. Bawane gubuk asmara. Ora apa-apa. Sithik wae, Mas. Ayo. Aku ngerti kok golek sing cendhek ngono. Nyingkar. Jare golek sing dawa kok senane cendhek. Alah Mas, tau dawa gak kepenak Mas, kepolen kok Mas. Iya. Ya kaya nggone jolang iki lho, keteke dawane ndek kok. Bawane maksude. Ndek ngene rumah sakit ya ono ngono kok. Piye Mas? Kedawan poklek jero. Gak sik Lah kaya ora kuat nadane ketinggian terus ngono. nyingkar. Dirangkul, So, rangkul, So. Berarti sing asta mriki Pak Joko, Mbak Palupi. Alah. Aku kon ngrangkul anu ya Nduk, aku karo wacana Yasin ben kuat ya. Piye maksudmu piye? Yo iku jenenge ngilmu. Nek jenenge merayu wanita ki ya sing apik to Mas. Aja kok kaya ngono. Yo piye caramu ngono lho Oh Mas. iya. Wiwitane nyingkar. Kok arep pipis to Mas? Yo ora wong urung wayah nyekel kok ora plek ngene lho. Mbak Palupi ora ijen dikancani Mbak Eni ngene. Wis kowe mak Palupi ono Mbak Eni kene Mbak. Ya, ada. Ngene. Lingsem. Ngene lho Mas, mbok sing mesra. Ayo, iki cendhek bawane soalé. Kok Piye to, tanganmu Jo, kok iki? kaku banget ngono lho Mas karo wong wedok kok kaya ngono lho.
Lah jarene ora kaku mbok pijetno piye lho? Oh, angel lho. Ayo. Oh iya. Lingsem yen mutan. Ndak pundi Mbak Palupi? Niki lho Mas ajeng ngidolke beras. Pacaran sing mesra. Pacaran kok ngarep guri kaya wong ape golek entung kudanan. Ki Oh, ono Mbak Eni. Piye? Nah, kowe milih Palupi apa Mbak Eni? Syukur. Tuman. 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 Jebule julang yo karo Kok Palupi yo jebul barang. karo Mbak Mbak Palupi barang lho. Apa aku iki sik kurang gede to, Mas? Mas, iki Aku sapa ya iki kurang sapa gede. meneh? Iki sapa meneh? wah iki wong wedok dodok kakean MBG iki. Kok kakek BG kepiye? Ah modele ngene-ngene iki ki apa? Piye-piye? Iki Keng- sapa kok ujuk-ujuk ngenek-ngenek ngene iki sapa to? Sik to. Iki lho sampean iki tiba ngguri to. Iki lho iki wekku disikan. Loh, nek ngomong aku jare ra duwe sapa-sapa lho. Tuman. Salah. Iki lho, Tuman iki. Syukur. Iki Salah ngomongnya kowe, lho, aku Bung. ini satu-satunya wanita yang di hati Mas Jolang. Sing ngomong sapa wingi karo aku ra ngono kuwi. Mas, iki janjane sapa lho panjenengan iki kok kaya ngono karo aku lho. Mas aku padha wis kresno tenan lho, Mas. Kowe Tuman kurang ajar mbek aku. Iki contone wong lanang nek ndek loro ya ngene iki lho jane. Piye? Saiki piye karepmu kepiye? Hah? Aku ki mbok padhake apa kok mbok apusi kaya ngono ternyata kaya ngono kuwi duwe wong wedok liya lho, Mas. Allahumma lakasuntu wa bika amantu. Rahmatika ya arhamar rahimin. Engko nak tak Aku pang. sik kurang piye to, Mas? Wis ngene ae santai. Iki engko nek tak pangan nek pas buka, iki engko tak pangan nek pas bar Aku buka. moh, Mas, aku moh nek di loro kudu milih salah siji aku pokono. Jaremu yo nek karo aku ibarate kaya motor box. Lah kok malah karo trailer. Iya, kurang ajar. Sik, piye-piye ngomongnya Lah piye? iya. Ngomongnya piye Ngomongnya karo lho, ngono? karo aku iki jarene padha karo motor box ngono ki. Lah kok malah saiki karo trailer jarene. Lho, Mas, apa kaya ngono kuwi, Mas? Ha? Wingi ngomongmu karo aku ra ngono kuwi. Ampun lak wis. Dek, umpamane ana wong wedok ayune kaya ngopo tetep tresnaku mung karo awakmu, Dek. Ngomongmu kaya ngono, mbok anggap wedokan apa aku iki, ha? Mbok apusi kaya ngono. Jarene sehidup semati karo aku. Ayo. Jarene hidup semati. Karo kaya ngono kuwi. Aku ki mbok padhekno apa aku coba, Mas. Ngene sik. Aku lho, pesawangan aku. Mlakuku wis demesek kaya ngene kok. Mbok idolno lho. Hop. Oh, bisa piye, Mbak? Mlakune sampean demes piye, Mbak ini? Demesek kaya ngene kok isih mbok idolno. Sik kurang piye? Kurang empuk kowe. Kurang empuk kowe. Jos. Ayo kowe nek iso kaya iki engko anu yo. Aku mbok padhake, aku ya iso lho manek gurmaku kaya ngene iki. Aku ya Hop. iso lho, Mas. Aja kowe engko mati angger model ngene iku terus nelek wis santai. Wis Piye, Mas? ngene lho. Ben amre adil gentenan. Nah. Nah, adil Iya. gentenan. Genti Mbak Eni ya, Wis suwe Mbak. to karo Mbak Palupi to. Gendi aku, njeluk pangku. Yuk pangku. Pangku. Syukur. Iya aku tak njuk pangestu Bu Yuyun. Lah ngopo? Lah mangku ngene iki nek lagaran iki oh. Tulung jenengan idoni ndas kula riyen Bu. Kersane kula tatak buke. Ngidoni njaluk Ibu Yuyun. Aku masamu gak iso ngidoni. Tak idoni ngapa wis? Tak idoni ngapa? Ora, lulu. Tak idoni ngapa? Wis. Pak Lurah tulung kula wangi, Pak. Engko bareng Pak Lurah munggah. Ngene. Sakit hatiku. Hati ada dengkul. Lah ndek mau kene wis nggo iku kok. Oh, kowe melarat. Kok yo tekan kono yo. Sakit hatiku. Ayo di pangku Jo. Karep ngapa? Arep ngapa? Iki njaluk pangku wis. Lho, nek kono pangku aku ya pangku. Gentenan yo sik to. Ndek mau ora wis to. Ora aja suwe-suwe. Ya ora. Lah iki Aku nek kalong kesuwen ya wegah. kok Ngene, iso aja ngene. suwe-suwe iki iso suwe piye? Iki bengi iki tak rampungne kowe rasa rame, iki ora rasa rame. Angger sing nglunasi utangku sik ya iku tak bek. Ora sudi. Wis ngono wae. Wong lanang kok penake ngono. Coba tak sawang kaya ngapa kene jengkang kaya ngono coba Ora tak ngarah sawang. suwe ya, ora iso Ayo. suwe saiki. Karo nembang Mbak Eni. Alah ya. Yen ke Heeh. hutan. Hop kesuwen aja suwe-suwe aku ya pengen mbok kaya ngono lho Mas. Wis kadung kanthil lho. Kaya ngono ya aku. Iya padha ngeyele. Mas aku ya pengen kaya ngono. Kudu
Wah, semane rupa kaya Aku ya kudu kaya ngono pokoke. Ngene lho. Piye? Piye Aku tak njaluk pendapat karo Sapa? kanca-kanca. Niki sing perlu dipateni sing pundi, Pak? Kowe. Ini jare ya tresno karo aku lho, Mas. Ya tak gentenan. Santai yo iki engko nek turu. Wis. Nek turu piye? Oh iya. Ngapa piye? Maksudnya piye? Ora. Ngene piye? Nek turu dikemuli. Ya. Ngenteni nek turune sik kowe. Rene lho. Piye Jo rasane Jo? Ala Pak, anu jek dengkulku mblusuk lho. Kok jerumen palupi? Wong enten selendange barang ngeten iki, Pak. Ora sah padu gentenan, nggih, santai. Bagus. So dhewe ngerti ya kaya ngono aku mah aku tetep pilih Pak Supari, Mas. Ya wis milih kono lho, Kendang. Kono lho. Milih kono. Kono ndi Aku Pak saiki Supari lah. sing Pak ndi? Supari. Nek aku tetep setia kok, Ora Mas. apa-apa, Aku wong gak ndak. noleh-noleh. kok, Alah Mas. ora apa-apa aku umpamane Pak Supari gelem karo aku ya tak tinggal jolang gopo wong ketoke tenanane mak plekuntik bar kok dek kok gak suka aku. Kowe Jo sing nembang Jo, sing kae Jo. Sampean, Mas. Sing sabar nggih. Iso. Sabar. Rene. Oh iya. Sabar. Lelam. Ya dilus-lus suarane Lelampah. Lelam. Sik to. Coba sing ngelus-ngelus aku, Mas. Lelam. Kok malah ya dipas Malah saya nemen. Lalam. Lelampahan. Gak pas lho Mas coba karo aku, Mas. Aku ndek mau wis sampe ora teko lho. Kok awor. Ayo. Lelampahan. Leru. Lelampahan. Ngono. Iya. Lelampahan kang kawuri. Genti Mbak Palupi. Tresno tulus nadyanengku. Mas mingkem to. Aku iki mingkem ora mingkem padha kok, Nduk. Iki lagi ngerti piye? Gak sadar nek kok nyawang aku karo ngene. Mingkem, Mas. Jo, untune aja diselonjorke Jo, ditekuk untune Jo. Mau mulo to Mas. Iki nek tanggapan iku untune ditinggal. Ngene lho. Aja ngono, kurang Wah. Lah manis Ana ngene kaya nggonmu. Sing rodok manis sithik. Ora wis wancen gaweane ngene kok. Entekke Mbak Palupi. Nano. Tresno tulus nadyanengku bok asmara. Gubuk asmara mlebune podang kuning. Nek tayub mriki cara pundi Mbak Eni? Cara etan apa cara Bluro mawon. bluro? Nek mriki tesih bluro Pak iki. Oh, tesih bluro. Nggih. Nggih. Buka saing bonang Mas Kit. Dung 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 deng. Yo. Mbak Palupi. Aku kelingan biyen tak goleten ning jagat nebak tulisan warna abang nanya isih prawe
Gedang Kuning Om Paco. Matur sembah nuwun Mbak Eni. Ndak palupi teh sing teng mriku sebab bibar niki enten Pak Camat, Pak Warsit tinggal panggung. Matur nuwun iki rombongan saking Luwih Haji Pak Kades.